malah ana sing wedok. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Pak? Jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngemetke kok ngemiki barang. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa Roket? Ha kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku biyen bapakku ya dalang. Iya. Nek nonton wayang ki sore niki iki piyai kakung. Ciri khase ning Bantul lho, no. Sore niki piyai kakung kok nek jam 1:30 sing kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo Bu arep ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Ora jam 3 kae terus do tengok nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Kadang kala ana sing anake nangis wis tanpa pikir ringa-ringa langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing mau ning ngantuke dadi saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel. Yo dianakke nek yo.